Waman tesapani wong ku asbaha iku tangi esuk sapa man. Dakhala tegese manjing sapa man fi sabah ing dalem wektu esuk. Wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya iku hasilan kok susah. Dise esuk tangis mikir utang, mikir ruwete dunya. Iku berarti fakot asbaha. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng Allah wa ing atase Allah. Bon kabeh mlebu niki. Wong kae tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Lan ajaran kula guyu wis bener pun anjuran ngandel kula. Esuk tangi turu guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk sudah bojo wis. Oleh cerita mbek guyu, mergo nampi sumpek fakot asbaha sakhiton Allah. Jadi wong tangi turu kok susah perkara dunya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwon sanget wis, ana sampean ngaku murid kula, kok urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi, ngopi ra popo. Nek senenge sampean mbek ndelok TV, ndelok TV ra popo. Tapi harus jadi gambar, ikut jenisnya senang. Senang perkara gambar, orang perkara pangeran. Terus niki kalau sering ini buatan sombong ini tak hadis bin nikmat. Kalau seringnya kayak duit santri saya ketewu, kadang satu sewu. Nah, wonten santri untuk alim tak kayak tolong atau sewu. Nah, kan deh, duit ini haram, gue nyawur utang. Mergo utangmu sekakean, nanti tetepnya orang cukup gue nyawur. Pokoke iki mbok ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Gen kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wes aku seneng kowe iku wong elek. Dadi seneng ngenteni iku disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Mati Gusti. Unate kula lali napa rasa nate pokoke nate napa? Seneng. Pergi kalau nunggu izin tenan gini, kalau nunggu bolak balik di masalah, tapi nggak dapat susah nunggu izin dari pangeran. Izinnya u kok sawangan u pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah atau sembikir, pangeran pih, tuh abu rizal pergi suka rukun mau melarat. Padahal tuh harus suka rukun demi maslahat tuh pangeran kok mau warai. Ya orang sanggup no maslahat itu segini, pokoknya maslahat itu segini. Geleng-geleng ya, pokoknya kalau suwun buah piro kadari, sampai ini tau seneng biar pengiran. Semua biar cara nih, sebenernya ngajar maksiat. Ya sebenernya ngajar apa? Maksiat. Masyur, Nabi nak ketemu adik Anas, Anas bin Malik di adik, jenisnya Umar. Umar nih ku, Nabi nanti dolan teng dalamnya Anas, nih ku Umar ku pas dolanan manuk. Itu orang beriki kira-kira manuk bedat, nuhar ku manuk cilik. Mati, itu tuang isi ambil adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakok icung kabari manuk embi. Ya Umar ma fa'alan duhair masyur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan duhair. Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali. Ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Sumben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathaku najahran min saati rahmatillah nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kaya wis bener. Oh banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener waya beku nasirun min saati adabi nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane apa dadi nak dalu sungkeman pe pangeran nangis eling dosa. Ini ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nek kowe sering nangis, kesane iku ngeluh mbek kodok-kodok. Lah nek dhewe guru malah perlu diobat no. Dadi Nabi ku wis pinter banget. Nek dhewean iku waya buku nasiron min khaufi adabi. Nek dhewean iku nangis mergo wedi adabe apa. Mergo mau nek dhewean nak guyu malah. Ini penting kula aturaken karena Dewi Ibn Abbas ketika ono santri-santri neguyu terus ada yang protes karena kasratu dhuhki tumidul qalba kalau guyu kakean iku marai ati napa mati itu kabeh alamak nafsiriku guyu ning umurid dunia
Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Niku masyhur. Nabi nate khutbah mimbar niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu ya tama ya lu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan pasti malah kau ceritakan dunia aku kayak pangeran sok ben langit itu sak minit dih Nabi yang nyontok langit dih langit di depan kekuasaannya Allah mu ala dih wal ardi ala dih wal bahri ala dih Nabi ku yatama ya lu yaminan pasti malah sampai saya nesof awal termasuk Ibnu Umar ceritanya aku udah mulai mundur wah tidak rubah perkara sahabat itu orang kacau nih semenang Nabi ya sampai hatta nakula lay tahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus-terus no mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kok nyifati duwe semangat to nyifati pangeran dingin. Wah enake mobil seri baru, HP seri baru. Nyifati wae kemrocoh ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Iku kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nek wali ku ora ngono, nek nyifati hukume Allah semangat. Yes, nopo? Semangat. Saking semangate Nabi nanti goyang-goyang iku sampai sahabat sing isof awal muni asa kitun huwa fi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin nemen. Nah, mimbar saniki kan kokoh-kokoh to, Bu. Khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken.